Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
Bocah lebih pinter ngapusi ini lho, Bos. Saya lagi pemulaan kok. Sikile ning dhuwur. Lah pengen ngono ki ra sopan le. Lah wong kepencet emot ning app kok. Bocah nyeruwe HP lho, Guys. Kowe iki rene melu sapa? Diundang bapak sapa? Pernikahannya bapak sapa kowe ngerti apa ora? Bapak sinten ya? Cuk. Bapak Diskoko. Bos, mau bapak Jumko kok. Oh, sing di mantan acara pernikahan di mau Mas Soko dan Mbak Soko. Mas Mariato. Mariato. Tunggunya lo yang mau. Mas Soko. Mas Lupa kali. Mbak Sekar. Mbak Sekar. Dengan memperingati hari pernikahan Dengan memperingati hari pernikahan dan juga memperingati hari baru. dan juga memperingati hari saweran Baru. baru. Semoga Semoga panjang umur sehat. semoga Bapak Plente ini ya. Semoga Bapak Plente Setelah disunat setelah bersunat mendapatkan potongan baru. mendapatkan potongan yang baru. Oke, iya. Sahabatnya serang bareng. Mas Agus, Piye? awake dhewe iki kok tetep menghibur masyarakat. Mbak, apa yang ngarani Taman Sari? Taman Sari. Kecamatan ngendi? Sambit. Lah ya Sambit. Kowe pandungane aku rada dredeg ki mau. Lah nyapa? Lah mayoritas sing delok bola reok tok. Ya wis mesti Ya ora wis apa-apa. kulino awor. Wong iso membuktikan Bapak Jatmiko. Ya Jatmiko. Nah, Kuwi membuktikan ya wonge nyapa? wonge cinta seni ora mungkin nek ora cinta seni wong ngreokan kabeh. Lah ya undangane kadengi mantenan, resepsine mantenan, bengi iki mau reokan. Reokan. Sesuk ya sik enak acara Pak Jemiko. Apa? Lulun-lulun teror. Kuwi ora acara. Ditekani Gus. Tekani sapa? Bola reok Harimau Tenggara dugi. Heh. Brengos Kandel dugi. Heh. Panjang umur duitnya teko. Mugi-mugi panjang umur sehat. Amin. Rezekine Ye, rezekine lancar. ye, Pak. Ya. Segede rasa, segede rasa. Pak, Mbah, Kerja dhisik, kerja sithik. kerja dhisik. Ya kerja sithik. Susule, Siapa? susule. Kowe disawer piro? 50.000. 1/50 ya. Insya Allah. Ayo. Ya nang ngono. Pak, jenengan sing gedhi, jenengan cepakne. Terancam gubis. Capar jenengan tokne, Pak. Kowe arep jalan Awake dhewe disebut nih sing rawuh teng kene ora kurang penonton masyarakat Taman Sari. Taman Sari. Dolo Riok Dolo Jebrono. Riok. Ono ngendi ae? enggak Harimau Tenggara. Ya. Terus kayak Apa? kelompokane Bapak Samsi. Ya, Singosojo. Singosoju Nah. dia luar biasa. Engko ning kulon kono ya nek Apa? Singoleci. Kono ya nek kuwi Kuwi ya, Nek. masyarakat Kutu Wetan. Kutu Wetan. Kutu Kulon ya nek. Hah. Iki YouTuber sak Ponorogo mergo hadir nyapa? Nyapa? Arep poso. Ora nek tontonan. Tontonan. Bapak Samsi. Monggo rawuh matur suwun. Dadake sampe burung. Bapak Alek. Arep poso ngarit teh. Nggih, dituani ya nek sitongkes, Guys. Sopo nek? Jagal demit. Jaga demit. Jagal cokal. Ya, sebagai unes Jagal cukup cokal. lebih guyub rukun, Amin. tambah kompak. Amin. Pokoknya Reok sak Ponorogo tambah kompak bersatu. Satu. Oke. Luar biasa yo. Ya, dijelaskan Jadil. Ya. Ayo Jadil ya nek. Ah. Terus ya stop. Kuteke. Ayo kan. Mun bakte jangan Ponorogo.
Hah? Percuma pinter tapi ireng. Jos, kuwi bocah lho sing ngomong. Oh, iso. Mbak Natalia. Natalia. Mbak Natalia. Iki manggitan wanita subur. Apa wanita apa? Sampurna wanita subur. Subur. Wanita bahagia. Heh. Awake gede dhuwur. Heh. Ibarat lek mlaku kok Mas Topa. Mbak Sekar. Ya. Mlaku blontok. Mas Nova ya ora ngono kuwi ya mlakune. Tapi Gagah ora kaya Mas kowe Topan kuwi. Aknen. aku ning kene iki mau kaget. Gus, aku kaget, Gus. Piye? Mas Topa wong ganteng. Ganteng. Pite gagah dhuwur. Heeh. Pake jemiko wireng. Kowe nyapa to kok iso. Pak Jemiko ora nyapa-nyapa lho. Kok tok kenekne iki lho. Lah wong iki gagah. Kulino drep ning sawah wireng. Ya aja ngono wae iso. Lek mlaku. Piye? Mas Topa. Lah, ya Ora ta. patut, Yos. Ya ta. Lah rek kaya apa iki? Ya Allah. Sing wedok ayu iki. Aku bakal terosi. Bakal terosi. Aku yang bakal terosi dong. Nah, kadung piye iki lek karo terosi? Yo yo. Si wong iki. Yo, kok sak kulite iki kok. Cio Mangku Jayat. Cio Mangku Jayat, Yos. Mau aku pengen terosi. Yos, kuwi ngono Tresio turus, Yos. Kuwi ngono rai logo Yos. Ya Allah Yosika. Sebenarnya Jangan semua tuh Yos tenan. Nek iki cocok ya. Kowe kok iso pinter milih. Kowe mang nek mun nemu ning endi? lek mantene Mas Dopa jenenge Sekar. Heeh. Lek iki Sekar tawon kentuk ndas. Kowe iso golek sing kaya ngono. Kok iso? Ya tunjukkan. Yos. Iki aku lihat lagi roh iki ibu-ibu kawan. Mas Yos, Nyapa? ana sing gandul-gandul. Itu kuwi antena. Oh, digandul-gandul. Wong iki kabeh iki ya. Kowe nyapa ta, Yos? Kowe iri ta, Yos? Ya iri lah aku sita delan ta. Mulus. Mulus apa? Ibarat tenenge mentok basong. Oh, gandengan nggonmu, gandengan. Gandengan nggonmu. Gandengan nggonmu. Ya, ya. Sorry. Ah. Nah, ngono. Aku wis duwe. Kowe duwe loro. Sitok ta kowe? Iki sitok. Lah aku loro lho iki. Iki surikaya. Hah? Surikaya. Surikaya. Ibarat buah surikaya. Ha lah iki lho. Awakmu dondong. Iki lho. Apa? Melon tanpa biji. Kentongan. Tekono. Tenang melon ta iki. Foto KTP Natalia. Natalia.
Formulir Natalia. Natalia. Terus Yanto. kalau kau ibu. Lagi. Biasa jotosen kuwi. Kowe ora tak jeto, Dek. Oke, Dek. Aja Dek, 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 Dek. Dek, namu. Namu. Tong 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 tong. Namu. Amat. Tato ngegasmu kok iso. Nek operasi kadhe sore rumangsan kok tutuke bledek piye kok iso. Lah DM ora gelem tanggung jawab piye kok iso. Bulet padha lanange. Nang matamu iki. Aku saiki wis edok. Alah. Tenan tek ana jolodong kae lho. Lah kowe jenengmu KTP. Di kowe aku saiki edok. Jolodong. Saiki bojoku jolodong. Betul betul. Nah, Ajar nara padha caraku. lah nyapa? Ditunjuk jolodong bar ning Bukan manusia lo jolotong iki. Kita jolodong iki ora kita potong gendeng. Itu manusia. Manusia seterah kingkong. Jolodong karo patas jempol. Gawe ki emper. Nogus. Nyapa, yo bene nek ana karo kancane yo ben. Kelebihanmu apa? Aku ora dadi wong wedok ora apa-apa, Mas. Nawar kanca-kancane apa-apa. Penting ora anu marani iki saling kepet ki lho, Mas. Wis saiki aku to. Sik aku ora cetok bela. Heeh, Mas. Gondele tambah gede. Iya ya isin aku, Mas. Kuwi piragam lho, Dek. Nyalaweku. Awon ae to, iso. Aja banter-banter. Lek kaya remong malan. Sitok ade sitok ora iki. Sanglir, Mas. Wong ki kok kaya romantis ngene iki lho. Nah. Aku membuktikan lek aku ki duwe gedang. Ya. Ning aku pengen didulang Mbak Natela karo gedang. Iso wae. Gedang. Ya. Mas, mam gedang. Oh, kuwi lho, Mas. Kuwi. Ya gedang, Mas. Lah piye udah gedang, Dek? Lah apa? Lali. Oh, lali. Lah iki gedang sakan wite malah kowe sugih Mas oleh sembarang antri. Sugih apa? Lah piye? Ya, Gus piye iki? Kon apa? Lah kok nyapa? Lah sak sirmu bojomu lho. Bojomu loro lah, aku sitok-etok lah. Bojo. Heeh. Halang nek kok trimane iki oprei to Mas aku, Mas. Lah nyapa? Wah, aku. Mancing pinter, Ya, ning sawah pinter, apa? adas pinter. Golek bojo sing piye? Aku tau. Lek dulu kaya jolodong kan lho, gagah gede dhuwur. Delok awake. Singkong. Pasti ane ada. Ya. Lah Gus. Iki kok nyapa ta iki? Lah nyapa bojomu? Kok nyapa? Ya kowe kiri niki yo mergo Mas Nopang. Nopang. Heeh. Ya didongane piye ambre anu ngono lho. Aku dongakne, Mas. Pesen kur siji nop, ndi nopake mang? Kalau wonge dhelek ning mburi kan. Nyapa ndelik iki lho nyapa. Ngono lho. Bojomu ndi tak teko saiki? Ndi? Pundi, Bu? Kon rene to Mas susunan, Mas. Bojone Nopang, Mas Nopang ya ayu. Kon rene to karo Mas Nopang iki kon rene kok. Ya ora iso wong kesel. Rong dino ora leren wong kesel ning kono bareng kono. Aku iki lho engko saka mundur. Mas, Aku Rene, Mas Borene. ndi sapa? Iki lho. Lah kok matane berarti tipis ya. Lah kowe jaluk pira? Jaluk pira kowe? 200. 200 jare ini. Penak nek kowe. Menengo. Ya. Aku Kowe oci ae. Ujug. Menengo. Nyapa? Kowe enek pilihan loro. Heeh. Disangoni karo Mas Jagat. Jagat coper. Coper disangoni duit apa disangoni belungan sapi. Ya dide. Lah apa mau belum sakit tak apa, Mas? Ngrokoti lho, itu sungune lho. Hah? Kan awet. Sungune. Heeh. Lah nyerutung diasmu kuwi. Kok trambel. Oh, kalau. Udungan kuning kalau. Ora metu, Mas. Ora metu? Ora metu. Tak Mas Nopa. Celok Tak Mas metu. Nopa kan, Mas. Mas. Hoi. Cuci kok duit. Celok Mas Nopa kae lho kon rene. Wong itu. Wonge kesel telung dino. Celok duit. Aku ora ngerti iki piye ta? Ora apa-apa aku kira nyatek kok aman aku wis ha. Yo nyokot ora nyatek ritek. Nggih, Bu.
asli gagah. Asli gagah. Jadi, suwi lah cedom ndak bagus. Lah iya kabeh. Oh Salim, Salim disayang. Iya. Mas Salim. Sudah bagus ya Mas. Ya Allah, Mas Nova. Tak omongi, engko baryokan bojomu kon raup sanglet. Lah nyapa Mas? Gampung incong. Penglasawan Mas. Anak-anak iki marah udane kaya perkara enak aku to Mas. Lah iya. Lelene kuwi mau deres. Omah tak tolong lho kowe. Ya, dongakno Dil. Nggih, mugi-mugi temanten kekalih Mas Nova kalian Mbak Sekar Sekar. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pesyukur siji Mas. Apa kuwi? Siji tiga selawase. Aja padha aku. Ngapa? Itu tenan. Oh ya wis memang. Kowe. Ora apa-apa Mas, aku ora lah kok jiken sik iki piye. Hati-hati. Pun, matur Banyak kuwi. Lah,